Nur napa Nur? Hari ku arek apa? Ngajeni sesi. Nyakjeni seksi sapa? Banu putih. Aneh ki ngendi? Nek ki ngendi? Heeh. Aneh ki ngendi riko? Kene. Ya Allah. Nggo sapa sih? Sajeni. Sajene sapa men apa? Men selamat. Selamat kok nganggo sajen sih? Di banyu adem. Banyu adem ora usah sajen-sajenan diomongi. Kira ora ngerti po. Ora ngerti men apa sih? Men selamat. Men selamat. Anjuk sing ngombe sapa? Demit. Demit. Hari kok nyembah demit po? Heeh. Ya Allah. Nyong kabeh susu nang dhuwur. Alah gak ke susu lali ra dombe gah. Tak ombe engko. Ora percaya. Tak percaya tunggoni.